Sing latih pancen sampean yo sadar nggih Pak Eko. Pokoke lak kandang niku sing ibot niku wis pokoke komplit nang saleh. Sing latih awakmu to? Aku no sing ngarep kapan? Ngatih dadu. Teruske balik. Kamera men barang wis gak latih mulih ben ora nggo duwe piye carane. Tolong cai nak cai cai. Cari pancen kari siji. Kundet, Mbak Elis. Nggih, selamat malam Mas Kundet. Selamat malam Mbak Elis. Selamat pagi, sehat? Sehat, alhamdulillah. Ora sehat iso ngadeg koyo mungkin nek rumah sakit tek umur to. Saiki ngene ya, Sil. Pripun? Mangki iki wis kok belajarin joget. Siap. Mia sudah iki yo belajar ono joget. Ampun, Mbak, nun sewu anu fisik kula mboten sae. Kok piye to? Mboten nyekapi fisik kula. Maksudnya mau pas aku lungguh Pak Etong bagianku akeh dhewe. Lah piye? Lah liyane saiki kon belajare aku joget. Rumah sama aku piye? Demen kok warai ya? Yo yo. Rupamu kaya rindeng man. Rupamu kaya cingrak. Kok upama nek aku rabi karo awakmu dhe anak metu anak kula tak pecel-pecel biasa to. Aku ya ra sudi dhe anak kok kowe. Langsung dengak ning rume ngene. Aku duwe anak teko nggonmu lah tak jangan bening dase, tak pangan karo kepala desa. Nyawang kok rupaku tergiling kok. Yo yo yo. Rupane kok biawak lho rupamu. Aku kok ora seneng karo kowe iket mau. Aku yo blas sirik. Aku nyawange meripatku kaya langsung ketek. Yo yo aku nyawang awakmu langsung buta lho kira apa. Aja kaya ngono. Kowe wingi milah-milahne karo wong wedok, endi wong wedok kuru ndi lemu ki padha ae. Sing penting lak tandange. Yo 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 lak tandange kok iso wong lemu bareng kelunan. Lah nah kowe ra tau weruh. Jangan iki lho. Apa? Lah saiki ning kene sesuk ben langsung Spanyol. Masa tenan. Joget dene kaya ngene iki kirim Spanyol langsung. Kaya apa? Du karo banteng lho. Pam. Kowe iki mau belani aku. Aja ngene. Aja ngene. Nek bak kene dadi Ndepan-ndepan. Jarene mawa gawe-gawe. Eh, tak kira demok wis benere. Wong iki didelok iki lek jarene kancaku dat. Kowe pengen ngeru bocah kaya ngene iki ora. Yo. Ora teko tet tanganmu. Hei, tanganmu ora jangkep lari. Mangsa. Saiku dat oleh bangkeane ora oleh pundak. Ora oleh. Bangkeane separuh. Wong bocah wedok kaya ngene iki ora oleh dipiloro. Ora oleh. Wong wedok iki nyek sepisan nus atine sesasi. Loro atiku. Loro atine yo krenyeng-krenyeng jangget. Kuwi yo ngono. Mas kok bojo ibarate lemu kaya ngene, kowe kudu bersyukur bisa dadi penyejuk lho. Iya. Penyejuk. Lah umpamane kepanasan bojo kok nyelengkung awake dhewe ning isor. Kan bodine kaya umpamane awake dhewe pindah omah rong duwe kasur langsung ning dhuwure bojone awake dhewe. Ngono kuwi rumahsamu ngelem, heh. Pindahan rumahsamu aku teras apa piye? Ora sih ngomong teras apa awakmu ki terop. Ngene lho, ngene. Mbok meneh awak. Ngomong ngene. Aku lak teko umur, Bos. Ngene iki nun sewu. Bocah wedok sing lemu-lemu ngene iki. Delok teko lengene, Dek. Oh iya. Ya apa? Cekelen tok, cekel kulitane. Disawang, disawang kok katuan. Eh? Tapi piye ta? Udah tuh mau ngakak. Teko lengan itu di sawang dan sawang itu lengan ini kaya apa? Jalan cocok. Kaya apa Mas Prajer? Umbar mana umur nun dan dari umur lengan umur pitulas. Aduh. Pamurah. Iki tangan itu umur pitulas. Sikile di sawang teko kaduan masalah kaya umur 16. Iya. Terus pundak-pundak ini kaya gini. Umurnya dan dari selikur lah. Lah pengen roh awake kabeh.
totalan antara iki iki kali iki mesti 80 luwih lah. Ya iya kok. Total aku sudah cukup bersabar menghadapi awakmu ya. Iki lho lu Jepang. Kowe sawah nyawa ngomong ngono ya. Ngajar kita di mana. Kowe ado sok nyenyek-nyenyek karo wong wedok. Rumah samu kowe mbiyen brojol tekan ngendi? Yo yo yo. Larane kok. Iya nadanya, sebagai seorang penghibur. Ayo,
Ayo, ini macam Prono, macam Prono. Eh, wih cucu kono-kono wis style, ngesane nang kandang lho. Tek mau telek tok. Ayo. Nah. Ayo pojok kan. Ayo, ayo. Tuku. Tuku ketan bapak. Ora iso muleh. Kira sing kena jos kono ku mlakune iso ngene. Ora mesti sing ati kedua. Eh tembange duduk kuwi lho. Aku arep njajal maksude lho. Sing kene. Anu nane apa? Bae awu. Ah, mendemani to. Mendem itu anak wanita. Ya bener. Oh iya lo Mas. Iya. Iya iki. Ya iya. Cari Mas, cari Mas. Wedo ya Mas. Dadi sampean anake Mbak Elis boke. Lah kuwi. Kirek kirek ta. Kirek. Jajal celukane jenenge sapa kirek? Ya awakmu Harsono no. Har har. Eh, mandekmu nek wong kene sing jenenge Harsono. Iki Harsono. Iki awakmu ya mbah iki bojone iki lho ta. Iya, bojone. Meneh kowe bapak. Ngene sik, Om. Iki ceritane omongan karo anake, omongan karo ibuke, anake bling. Anake sik dolan. Mari ngono terus anake mlebu nang ngendi bapake. Ana teko. Bapake sik tonyo. Ayo jal mana? Bu boe, boe ibuke. Mbak, piye kae bocah. Iki bapak. Wis pirang-pirang ning taun nang. Eh ora usah tuwek-tuwek, omongane biasa. Lah, karo jenenge aku nduwe bojo tuwek ta idek. Iyo, iyo, iyo kowe ditek penyet dasmu kowe. Anak kursi tok. Ning Nah, anaknya mulai bentuk. Mulai bentuk. Ini lah didikannya sampai arah. Sampai ya ujung nyerahnya aku. Jadi mendino ke anaknya Dewi ya tak didik. Aku ya karo nandangi penggayaan Noma atau Pak E. Nandangi Noma, penggayaan Noma ini aku udah ngerti. Neng di anak iki, eh, kapan teko sekolah? Sampai kudu ngerti, opo-opo iki didikane sampean tak tinggal megawe pirang-pirang ni ulah aku nama gaganu balik. Iya, mau ki wis mulai sekolah, pamit karo aku arep les terus bal-balan ngene kanca. Les opo? Iki arep bola. Les piano, les piano. Iya jari sampean, bolak balik jam babi. Kayak mendem posisi anakmu itu ya mbak. Aku mendem mbak. Ya Allah, pak anaknya kok mendem toh pak. Kowe kaya ngono aturan ini. Bapak. Eh, kamu diopo kowe? Ancen anak kurang ajar. Arak gua ombe, siapa orang bokei? Bapak bekas. Piye ta dari ini? Bapak ini. Eh, pak. Bapaknya bekas ya. Dek. Atau tak. Tambah ada lagi. Bapakku bekas. Berarti kita keluarga ini kocok kabeh. Oh, ibu yang biar bekas kurel. Oh iya, itu anaknya yo mesti lek kok ngene Pak. Iya toh. Anake ora ninggal ajaran. Aku jaluk dirapekne. Mulai-mulai mendem saiki njaluk rabi. Lah apa sing penting aku usluk-usluk. Aku ndang rabar bapak. Wis rele terus senole. Wong iki bapak karo anak kok sak nomer kodarane bedane. Piye Pak, campurane piye Pak? Enak le. Heh. Ora. Campurane. Pas. Asli Pak. Karo iso bayar anakku sing tak kon jaminan. Pak, apa le? Eh tak wingi. Sak selok ingkas. Le.
apa wae nek bentuk lagu dewe. Ya ora apa-apa iki jeneng. Ayo tetek Mas. Ya. Enak. Ya lu. Oh, bekas. Gue kan gak cari bisa. Gak cari ya bekas. Kita wis waras. Ayo, Mbak. Dan nek nambah.